Mantra-mantra wetan Angganu Kinreng kinayungan asta Gangga Wirantanu. Asta tegesipun tangan, Gangga banyu wira papat, tanu tegesipun tuli. Mbok menawi sampun kinuli dodol kodang mengalah tiyang estri. Dodolipun tiyang kakung saged midil putra. Rep-rep yang pratangga pati ana ratu kang sudra pramudita prasingrat. Mriki kawula supados narayaken rajaipun saking ingkang kagungan hajat. Kala wingi wedalipun sampun seminggu sak mriki. Menika Bapak Eko Budi Santoso tuwin Ibu Dewi Ibu Sugdi Dewianti ingkang kagungan putra alkohol ingkang sewu jenengan banget Ibu Dewi Ibu Sugdi Sugiyarti. Oh iya Kiana alias Kandol Ya kan jadi kedok dengan anak Kandol orang apa ya non sewu Ibu Sugiyarti alias Kandol kagungan tembung utawi nadar saklimah ingkang sampun dumawak sinsenan kelayan bumi lan langit saha dipun seseni kalian tangga separi pinggahing keluarga. Taun duweni omong handal kowe besok nek wis gedhe sekolah pinter nek sempit kang tanggap nebeng. Dan ini keleres Bapak gedene kagungan ebeng diniku Mas Wanto kagungan ebeng ini boten mawi nanggap ebeng tiyang sanes. Keleres ing mriki rombonganipun kegedene diniku Mas Wanto tiyang sak rombongan dipun tarik supados netepi nadaripun ebeng ebang wonten mriki. Bapak Eko tuwin Ibu Sugdi anggenipun kagungan nadar sepindah sageda keleksanan inggih punika dipun paringi keputusan ingkang rupi kumpulan uang saha berakoni kaliyan arta saklonen kabehipun. Sedaya pengandikan ingkang lepat nyuwun pangapunten luar nyuwun dipun lebar-lebari dene wong kuning sepindah ning tegesipun ngeningaken wewaosipun Bapak Ibu ingkang kagungan putra nggihipun kagungan nadar ning kadya dene beras kuning ing penggalipun wontenipun alto kinarya kangge penebusing pangandikan ingkang sampun dipun lumantaraken kaliyan sangaspari utawi kaliyan keluarga. Dene menika sedaya dipun tebusi kaliyan Ato Mbok Bili. Anggenipun nalika rumiyin kagungan tembung utawi gadah ucap ujar menika sampun dipun paringi tebusan sareng ingkang perkawis bini kathah kalepatanipun utawi wonten sakirangipun syarat menika nyuwun sugeng samudra pangkawis dumateng leluhur ingkang barep wonten ing gelombang mriki leluhur ingkang saking ingkang
kagungan dalem utawi kang saking kagungan hajat luhur ingkang klimatan kang boten klimatan luhur ingkang sampun suwale kang sampun esi menang sedaya bokti kang kalimatan dari sakti ingkang sampun bapak menika wonten agung menipun dari kang Dono nyuwun kebusan diri kata sepapipun nyuwun ingkang pangan sami jadi mriki pinuwunipun ingkang bapak utawi kalih monggo ingkang dipuntunake monggo sareng tansah nulung dhumateng Allah minggo ing Rasulullah mugi-mugi saged pikantuk supangating nabi pendhonganing mali kaijeneng sedaya para mukmin kinayungan dening Allah menapa ingkang dados sedayipun ingkang dipun cipta saged tumata ingkang dipun tata saged tumanda tansah kaliting sampai kala wonten pebatas saking nenek moyang awang-awang kabeting barat agung sebel kuyungipun si Jabang Bayi kang dipun adari kira-ini sageda kentil saking toyamini sebel kuyungipun ingkang dipun nadari ing dinten punika sampun lebaruang tanpa alangan setunggal punapa amin amin ya Allah rabbal alamin kanthi kungasengaken la ilaha illallah Muhammad Rasulullah.